Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad abadu. Monggo sareng-sareng kita aturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ing punding dalem menika kita saged bermuajah sareng-sareng nglampahaken kegiatan rutin tiap malam Rebo. Mugi-mugi kanthi sareng-sareng DP-DP wonten ngarsanipun Allah taala kita sedaya angsal rahmat taufik hidayah serta inayahipun sehingga menapa ngantos hajat kita sami, hajat lahir, hajat batin, hajat dunya, hajat akhirat mugi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita entosi syafaatipun wonten yaumil akhir. Para sederek sedaya, kita menika titahipun Allah taala, makhlukipun Allah taala ingkang dipun mulyakaken di antara makhluk-makhluk lintunipun. Kudune awake dhewe niki lae bersyukur tenanan. Nggih, sebab kita menungso niku makhluk sing istimewa. Kita makhluk istimewa. Sebab napa nyatanipun menungso menika dipun paringi hak dening Allah minangka khalifah teng bumi. Diken ngramut bumi, ken jaga bumi, ken manfaatke bumi. Nah menika. Mulane kita niku kudu hati-hati angsal amanah saking Allah taala minangka khalifah menika. Kamangka tugase manungsa menika namung setunggal wonten alam donya. Mboten malih namung setunggal nggih niku ibadah. Dadi awake dhewe niku tugase pokok niku ibadah. Dadi apa sing dilakoni awake dhewe kabeh niku mung siji, niate ibadah. Lek wis niat ibadah berarti ning kene awake dhewe kudu nglakoni barang kang bener, barang kang hak, kang nderek dawuhe Allah taala sing disampaike lewat Rasul Agungge nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan diteruske dening para ulama kang minangka warasatul anbiya. Dadi ning kene iki awake dhewe monggo lah. Gitu. Teng bumi niku mung sedhela. Sebab bumi niku fana, bumi niku rusak, bumi bakale ajur. Kamangka sing langgeng niku anane ning mung ning akhirat. Nggih, sakjane manungsa niku nggih perjalanan uripe iku asale saka akhirat. Saka akhirat, saka alam roh menungsa niku dipindah dening Allah mlebu nang jero wetenge ibune. Ning alam kandungan. Saka alam kandungan dipindah nang alam donya. Saka alam donya pindah nang alam barzah. Ya alam kubur pindah nang alam akhirat nae. Dadi awake dhewe ning donya ning mun melintas totok.
Dadi asale langgeng bali marang kang langgeng. Ning kadang-kadang manungsa iku malah nyepelekke ning alam akhirate. Wis kadung ketutup karo apa? Alam dunya. Dadi manungsa niku wis kadung ketutup karo endahe dunya, kenikmatane dunya nganti lali kalau akhirate. Teng mriku. Nggih. Mulane ning kene kathah akeh wong sing segala macam cara kanggo golek dunya. Ning lali akhirate. Mbuh halal, mbuh haram tabrak wae. Sepenting aku nikmat ning dunya, mulya ning dunya. Mulane hati-hati. Teng mriki. Kamangka dawuhe nggih Ibnu Abbas radhiyallahu an. Dunya niku diperang telung kelompok. Sebagian dunya iku kanggo wong kang mukmin. Sebagian kanggo wong kang munafik. Sebagian kanggo wong kang kafir. Dadi dunya niku diperang telung kelompok sing ning alam dunya niki. Kanggone wong mukmin. Dunya niku minangka srana kanggo luru bekal. Nggih. Bali marang alam akhirat. Niki wong mukmin. Ya kuwi kanthi nglakokke dawuh Allah wujude ibadah. Yang mriku. Dadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Saka Allah bakal bali marang ngersane Allah. Lah waktu bali nggawa apa, sangu apa? Nah iku, mula kanggo wong mukmin urip ning donya iku mung kanggo srana golek sangu kanggo mati ngadep marang Allah Ta'ala. Iku kanggo wong mukmin. Anane luru donya kanggo ibadah. Iku mung wong mukmin. Beda mungguhe wong kang munafik. Wong munafik iku ning donya mung hiasan tok. Hiasan tok. Dunia itu hanya hiasan. Teng mriku. Nggih. Mung hiasan. Nggih. Anane donya niku munggo pamer-pameran. Lagi wong munafik. Nggih. Ketoke ibadah ning asline mung luru donya, kedonyan. Ketoke ibadah. Tapi nyatane tingkah lakune tujuane kanggo senenge ning donya. Dadi wong munafik. Nggih. Ibadah ketoke tenan. Nggih. Sampai wani apa? Nganggo topeng agama go golek donya. Topenge agama. Nah iki. Wong munafik iki medeni malah. Ketoke beragama, ketoke agamis, tapi agamane go luru donya. Nah iku. Nggih. Topenge agama. Nggih, adol ayat ngalor ngidul. Demi kepuasan diri, nggih, demi untuk memenuhi kebutuhan dia sampai agama dienggo topeng. Nah iki
Iki mengerikan. Nggih. Nggih. Kamangka akeh sing do nglakoni kaya ngono. Nggih. Agama monggo sasapan totok. Nggih, teng mriku. Wah. Agama mungkin golek dunya, golek untuk memenuhi kebutuhan hawa nafsu. Ora jalilai ta'ala nglakoni agama tenan iki ora ibadah tenan iki ora. Ha niku. Iku kanggone wong munafik. Nggih. Sebab cirine wong munafik iki cethok siji tukang ngapusi, berbohong, loro wong munafik iku tukang nipu. Nggih. Sing nomor 3 ingkar janji. Nah niku. Esuk tempe, sore deli. Esuk deli, sore tempe. Nah, itu. Akhirnya agama dipermainkan. Ngudulinan. Nah, itu. Yang penting oleh dunya. Yang penting oleh wah. Yang penting terkenal. Wis terkenal gampang golek duit. Lho, agamane ge golek duit nggo ngamen. Nah iki kang udah munafik iki. Ning kono. Iki dawuhe Ibnu Abbas radhiyallahu an. Sing nomor 3 kanggone wong kafir. Wong kafir iku anane nggo seneng. Sebab wong kafir ora mikir akhirat. Ora mikir akhirat. Ora percaya akhirat. Sing penting donya aja seneng. Nek dianggap wis mati pendem ya wis. Nah iku ning ngono. Nah ini ayolah awake dhewe ojo sampai keliru dalan. Ojo sampai keliru dalan. Gitu. Mumpung si urip, si sehat, ayo ibadahi sing tenanan yang lakoni. Derek dawuh Allah. Derek dawuh Rasulullah. Manut para ulama. Kang mriki. Ya awake dhewe ku ora iso apa-apa. Gitu. Yen awake dhewe ora gelem belajar, ora gelem ngaji. Bakale uripe ya ora kosong. Nggih, ora kosong donya, ora kosong akhirat. Sebab apa? Tingkah lakune dhewe kleru, kesasar. Sebab ora duwe pitunjuk pituduh sing baku sing pakem. Mulane ning kene ayolah. Awake dhewe bareng-bareng. Nggih. Ojo sampai awake dhewe kesasar uripe. Niku ning ngono. Eman-eman. Gitu. Sebab awake dhewe kapan bali marang ngersane Allah ora ngerti. Jame ora ngerti, dinane ora ngerti, wektune kapan ora mudeng, taun pira ya ora ngerti. Mane kudu awake dhewe persiapan sewaktu-waktu. Mane wau. Telung macem wau golongane menungso ning alam dunya sing didhawuhke Ibnu Abbas radhiyallahu an. Nggih, monggo digrayai awake dhewe-dhewe. Apa awake dhewe termasuk kelompok mukmin? Apa awake dhewe termasuk kelompok munafik?
apa awake dhewe termasuk kelompok kafir sing ngerti awake dhewe. Yen awake dhewe ning donya niku anane ibadah kanggo luru sangu besok ngadep marang ngarsane Allah, iku termasuk kelompoke wong mukmin. Lan kelompok yen nganti dadi kelompoke wong munafik, awake dhewe agama munggo hiasan, donya munggo hiasan. Ya, tang mriko. Yen anane dadi kelompoke wong kafir, donya iku anane nggen seneng sing ora mikir akhirat. Saya malah ora percaya akhirat ya ono ya. Mati pendem wis dianggap kaya kewan. Nah, lan hati-hati awake dhewe niki. Gitu. Hati-hati banget. Nggih. Monggo lah. Sareng-sareng awake dhewe niku eling marang Allah Taala. Mulane ngaji iku penting banget. Ora tang sithik-sithik sesuai ngerti marang uripe. Yen ora gelem belajar ora bakal ngerti. Sebab ning kene wong ngerti ku sebab asale saka sinau, asale belajar. Mulane isane awake dhewe nglakoni bener niku sebab ngerti oleh saka pelajaran. Oh iki bener, oh iki salah. Oh iki pas karo dawuh Allah lan Rasule. Oh iki ora pas, oh iki nglanggar dawuh Allah. Iku ngerti, lek gelem ngaji. Lek ora gelem ngaji ya ora iso, ora bakal. Akhirnya nganggo pendapate dhewe. Menurutku bener kok. Menurutku kan ngono akhirnya. Nah, itu paling bahaya menurutku kuwi. Mane dieling-eling. Awake dhewe urip asale saka akhirat. Nggih. Terus nang alam kandungan, ning alam dunya, alam kubur, alam akhirat meneh. Ning alam akhirat iki ora ono ibadah. Ora ono. Ning alam kandungan ya ora ono ibadah. Ning alam barzah ya ora ono ibadah. Ning alam akhirat ya ora ono ibadah. Anane ibadah ning alam donya. Sepisan tok awake dhewe ning alam donya. Lan iki pertaruhan awake dhewe ning donya. Ning donya wis pertaruhan. Taruhane ning donya iki. Pak selamat akhirate apa ora ning donya pertaruhane. Saka ibadahe awake dhewe. Ning ngono. Mulane eman-eman. Mumpung awake dhewe isih sehat, isih urip ning donya, ayo ibadahi tenani. Ibadahi tenani. Kita minangka wong Islam, ayo salate dilakoni sing tenanan. Posone, zakate. Syukur diparingi ridho iso tekan hajine. Nek ngono. Nggih. Sepisan tok ibadah kuwi rono meneh. Nggih. Eman to. Lek sampai rusak ibadah ning donya, rugi akhirate. Ning Dadi wong ning akhirat ketok ning donyane.
Lek ning dunyane gelem ibadah, insyaallah ya bakal nikmat uripe ning akhirat. Mulya uripe. Tapi ning dunyane selali ibadah, anane maksiat, bakal rekoso ning akhirate. Nah, mulane dungane cetha, Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah dunyane. Lek ning dunyane hasanah, insyaallah akhirate hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Lah iki awake dhewe niki totoane ning donya. Ana awake dhewe pertarungan berat ning donyane. Mau sepisan tok, mau siji urusan ibadah. Ibadahe krana Allah apa krana manungsa? Indanas apa indallah saiki? Nah niki Pak. Jadi ibadah karena Allah. Ya pokok ibadah ya ibadah dilakoni. Dilakoni. Orang mikir itu. Sepenting ibadah lakoni. Diterima apa ora, sepenting lakoni ibadah. Wong awake dhewe ibadah diterima ora ngerti. Sing hak menerima ora ibadah namung Allah Ta'ala. Yang penting lakoni. Dilakoni. Nggih, teng mriku. Ora sampe mikir aneh-aneh. Sing lillah temenanan. Nggih, sing cocok karo janjine dhewe marang Allah Ta'ala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lillah. Jadi ibadah lillah. Jadi ibadah dhewe iki ora mergo surga, ora mergo neraka. Ora mergo pahala, ora mergo siksa. Bener-bener lillah. Sebab awake dhewe iki minangka hamba sapase yen kudu bekti marang Allah Ta'ala sing nyiptake awake dhewe. Dadi aja sampai ibadahe awake dhewe iki krana ini, krana itu, krana ini, krana itu. Dari benar-benar lillah. Gitu. Tapi abot ya. Abot apa ora? Ngelut apa ora ning atine lan pikirane kira-kira. Ngelut apa ora kira-kira? Ngelut ya. Wah, aku tak sembayang ben mlebu surga. Tak sembayang ben ora kecegur neraka. Kamu kok janjine lillah. Ora fadilah, lillah. Lek tak sembayang ben mlebu surga wedi neraka berarti fadilah. Sedangkan sembayang itu ora ana urusane karo surga neraka. Wong salat iku urusane kare Allah Ta'ala. Ngoten lho. Mulane aja sampai keliru awake dhewe. Lek sampai awake dhewe iki salate mergo arep-arep surga, berarti nyanjung-nyanjung surga. Akhirnya apa? Ora krasa kelakoni sirik. Sirik sebab surga iku makhluk sing berhak disanjung mung siji Allah Ta'ala.
Lillah ora lil jannah. Ora njur wedi neraka. Kan gitu. Wedi kok karo neraka. Kudune wedi karo sing duwe neraka. Dudu itakunar, tapi itakullah. Ojo sampai wedi karo neraka, wedi karo Allah sing duwe surga, duwe neraka, kan ngono. Jadi aja sampai tauhid dhewe iki rusak. Besok bali nang ngarsane Allah dipertanggungjawabke masalahnya. Itu loh. Mane tauhid iki kuat tenan. Pokoke salat ya krana Allah, ibadah krana Allah. Ora krana sapa-sapa, krana Allah. Iki lho sing paling angel ya mriki. Malah wong nglakoni aneh-aneh. Gitu. Nyembayangi wong ngono. Tak sembayang iki ben katut kae, wong kae katut aku. Wah, mahabbah. Ora dalile. Ora tuntunane. Sembayang itu marang Allah Ta'ala niate. Tak sembayang iki ben aku sakti, tak sebagai ben aku digdaya, tak sebagai ben kae katut aku, ben iso ngene, iso ngono. Salat ya salat. Bahaya nih. Itu sampai. Niki. Monggo lah awake dhewe ditata tenan. Nggih, salate ya krana Allah. Bener-bener nganti indallah krana Allah. Aja sampai indanas krana manungsa. Nah, gini. Mane kula nuwun sewu kelingke jamaah ya ngono kuwi. Ayo sing tenanan, lillah ya lillah. Surga neraka aja dipikir urusane Allah, hai Allah. Sebab sing nentokke surga neraka Allah dudu krana ibadahe, krana rahmate Allah Ta'ala. Nggih, mriku. Nggih, ana diceritake, ana suatu cerita. Ki jare gurune aku mbiyen waktu ngaji ini. Ning kono ana wong siji urip ning pulau kosong. Urip ning pulau ku dhewe. Ibadah total mulai cilik nganti tekan tuwa, nganti tekan mati. Nggih. Saking cepake marang Allah Ta'ala. Gitu. Rezeki ku ana tekabeh ning kono. Nandur, tukul, woh langsung mateng. Terus ora tau entek panganane. Ora tau bingung, wanane ibadah terus nganti tekan mati. Barang mati, malaikate ngomong, si fulan, sampai langsung diatur nang surga marang Allah Ta'ala. Sampai niki langsung dinas masuk surga. Si fulan ini ora trimo. Enak mlebu surga. Lah ibadahku ora diitung kok. Ibadahku mulai cilik nganti tekan mati. Kapan kok tiga umur panjang nganti 500 tahun. Ibadah sampun utawane ya. 500 tahun.
Ora iso. Enak men. Ora. Sampeyan iki dilebokne surga marang Allah karena rahmati Allah. Ora iso. Ibadahku ora diitung. Sing 500 tahun ngopo? Ngeyel. Akhirnya barang Allah Ta'ala. Yo, terus ana malaikat ditimbang. Ditimbang akhirnya ibadahe si wong iki ditimbang karo rahmati Allah Ta'ala. Ngejlek, jebret, kalah. Nah, kowe krana kalah, totalane kowe kalah, kowe kudu mlebu neraka. Lah ngeyel kok. Ngeyel ibadah ditimbang. Tetap kalah karo rahmati Allah Ta'ala. Tapi kadung wis kudu njegur neraka. Nah, penjalukane dhewe kok. Ngeyel kok. Akhirnya sadar. Nyuwun ngapura. Marang Allah Ta'ala. Ya Allah, jur ngapunten ya Allah. Kula salah. Kula mbok diwangsulke malih kados wingi. Wis ngerti kowe. Kowe ngendel-delke ibadah 500 tahun karo rahmatku rono samput putih. Lho, tengrek. Mulane awake dhewe ibadah sing lillah tenanan. Akhirnya apa si fulan dilebokne surga, nyadari kesalahane. Ora usah ndel-ndelke ibadahe. Sing penting dilakoni ibadahe. Sing lillah temenanan. Akhir besok Allah sing mutuske. Menungso ora sampe lu mutusi. Yang penting lakoni ibadah. Kurangi maksiate. Hindari maksiate. Ibadah. Muga-muga kate awake dhewe ikhlas tenanan, lillah tenanan la ibadah bakal ngunduh wae pakartine dhewe wujude rahmate Allah Ta'ala. Lha kuwi ning kono. Nggak ibadah ora lakoni kok njaluk rahmat kok ndi. Ibadah lakoni semampu kita, seikhlas kita. Lillah tenan. Insyaallah bakal oleh rahmati Allah Ta'ala. Iki sing pokok. Mulane hati-hati kita wong mukmin iku dawe Ibnu Abbas radhiyallahu an mukmin ning donya kuwi mung golek bekal, golek sangu kanggo sok ngadep marang Allah Ta'ala. Mulane dawuh Abdul Qadir cetok wong ning donya iku ibarat perantauan lan kudu bali marang asale. Ibaratnya nyabrang segara. Nah, pertama kudu duwe bekal, duwe sangu. Duwe sangu. Ping pindho duwe kendaraan. Duwe kendaraan. Apa to kendaraane? Siji kendaraan pertama iku wujude perahu sing asale saka salat. Salat iku punika kendaraan utawa perahu pertama nyabrang segara. Iku mung setengah perjalanan. Kudu ganti perahu neh ben nganti tekan daratan. Wujude poso. Poso. Amale apa wujude bekale?
bekale wujude amal soleh. Gue bekal di seorang bekal kapiran yang perahu ya ora. Rekoso padha ae. Kudu gue bekal amal soleh iki. Bekal ning perahu perjalanan. Ganti perahu. Pertama perahu sing asale saka salat, sing kedua saka poso Ramadan. Lah salat iku ora mung salat wajib tok. Salat-salat sunah dilakoni. Saya apik praune, ya bener. Saya aman. Poso ya padha ya poso wajib ya poso sunah. Lah tekan daratan. Mudhun teko perahu. Kudu duwe kendaraan. Nang ora-ora ombo latar sing ombone ora umum. Nganti ngadep nang ngarsane Allah neng ngarsane Allah Ta'ala kuwi kudu ngangge kendaraan. Ora-orane ombo banget. Kendaraan sing saka pinggir pantai ibaratnya nganti tekan ngarsane Allah Ta'ala ibaratnya dalembe Allah Ta'ala niku wujude sedekah. Kendaraan sing jenenge sedekah. Lek wis tekan latare Allah Ta'ala, tekan ngajeng ngarsane dalembe Allah Ta'ala kudu butuh kendaraan maneh arep mlebu nang daleme Allah Ta'ala ben ketemu marang Allah Ta'ala. Kendaraan nomor 4 wujude dzikir. Dzikrullah. Oke, kita wis Abdul Qadir Jilani. Ono kitabe kuwi. Kitabe Sirul Asrar gitu. Rahasia di dalam rahasia. Ngono awake dhewe niki bekale kudu kuat. Nah, kudu akeh. Wujude amal soleh. Iki bekale sing akeh tenanan ning praune disiapke. Salate sing tenanan. Perahu kedua posone sing tenanan. Kendaraan ketiga iku sedekah sing akeh. Sedekah ora dadak ngenteni sugih. Aku sedekah lek sugih, iya lek dicap sugih. Lek cap miskin. Lah ya, sedekah iku pokok duwe ya bismillah sedekah. Isane sedekah 1000 ya kaya 1000. Isane sedekah 5000 ya 5000. Isane 10.000 ya 10.000. Ora dadak sok tak sedekah 1 juta yen aku sugih. Iya lek sugih. Paham ki? Sedekah sing akeh. Kanggo kendaraan ketiga. Sing kendaraan akhir wujude dzikrullah, dzikir. Nah, iku nek ngono. Nggih. Mulane wong kang iman iku tansah dzikir. Kudune tansah dzikir. Nganti ning Al-Qur'an iku, sak Al-Qur'an iku kalimah dzikir disebutke ping 360. Berarti awake dhewe iki dilingki bendina karo Allah Ta'ala lawase setahun kongkon dzikir. Didhawuhi dzikir marang Allah bendina dilingki. Ning ngono. Ayolah. Nggih, salate sing tenanan, posone sing tenanan, sedekah sing tenanan, dzikire sing tenanan. Ning bekale ya sing tenanan. Lek wis 5 macam dicekeli insyaallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
asale saking Allah bakal bari marang Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah.